Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'alumina kitabal mawangizi fil ahadisil qudsiyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus li mu'alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ibna Adama, he Ibnu Adam. Tedak turune Mbah Nabi Adam. Ra'ang utawa ra'ung padha jaga padha angon sapa sira kabeh ni ing ingsun. Wa tajiru lan padha golek opah sapa sira kabeh ni ing ingsun. Wa amilu lan padha ngamal padha temandang sapa sira kabeh ni ing ingsun. Wa asfalu lan padha suflah safalu padha ngrendahke sapa sira kabeh ni ing ingsun fi rabhikum utawa fi ribhikum ing dalem batinira kabeh. Ngindi iku tetep ing dalem ngarsa ingsun malan utawi bondo ngainun kang utawi mripat iku raat iso ningali apa mripat. Ngindi iku tetep ing dalem ngarsa ingsun. Pokoke jenengan karo dahar wae. Gek leh kula maca iki salah barang sampean do ora ngerti ngono lho kan. Wes do didahar. Ngindi iku tetep ing dalem ngarsa ingsun ma utawi barang ora malah. Ati ma utawi barang langainun kang ora ana utawi mripat iku raat mampu ningali. Wala uzunun lan ora ana utawi kuping iku samiat mampu ngrungokke. Wala khotoro
lan ora kemrentek apa man ngala qalbi basarin ing ngatasé atine manungsa. Wala tangfadha lan ora bakal isontek apa jazau apa khoza uni. Wala tangfadhu lan ora bakal isontek apa khoza uni gudang-gudang ingsun. Wala tangkusu lan ya ora bakal suda. Wa ana al-wahhabul karim. Wa ana utawi ingsun Allah iku al-wahhabu zat sing maha menehi al-karimu tur zat sing maha mulya. Ki ngendikane Gusti Allah, he para menungsa anak Adam, kowe do angon. Kowe do angon utawa ya do ternak wis lah. Men supaya ora begitu bingung le memahami, kowe do ternak ngarep-arep anugrah ingsun, ngono niki salah satu tafsire. Kowe do ternak ngarep-arep anugrah ingsun. Ya karepe nek ternak iki ngingu saka cilik engko iso tekan gedhe lemu didol nekake bathi. Kae pitik dingu cilik-cilik gedhe terus engko nek kira-kira diprediksi iki bobote wis meh sekilo, bobote wis karo tengah kilo didol. Sapi wedhus kae cilik kuru do dingu gedhe tekan lemu do dikasilke men gedhe men lemu tekan lemu karepe didol terus nekake dhuwit. Sing do ternak-ternak kuwi ibu-ibu sing isih nom-nom iki ternak anak ya akeh banget. Rungono dilairke terus ditik-itik ben gedhe ben lemu ya ora didol anak kok ya ora kok lah arep nukoni kare ya ora niat didol. Ibu-ibu ternyata pikirane reget nek ndek anak wedok iki ternyata niate mung arep didol. Mula sing kakung-kakung termasuk bapakne sing kakung-kakung kok nek ngantek anake niku seneng wong wedok. Ki nek ora nukoni tetep jenengan yakin delek-elek. Karena niate ibu-ibu iki ndek anak wedok men ditukoni kok ya. Padahal ya ora kudu. Ning niku ternyata sanepa wong Jawa. Tenan sanepa wong Jawa. Mengku didikan sing hebat sekali muni nganggo tukonan iku mengku didikan sing hebat. Karena memang wong wedok-wedok iki ternyata nek wis dipek wong lanang apa-apa termasuk lahir batin, bejo cilaka, swarga nerakane kuncine nang gone sing lanang ternyata. Kula apa-apa iki nek wis dipek karo sing lanang kudu omong izin laporan karo sing lanang. Aja kok dumeh wah wong iki mung nang gone wong tuane dhewe ya ora kudu izin. Kowe aja ngono kok. Nek wis dipek wong lanang ki arep nang gone wong tuane dhewe kae kudu izin lah jenengan iki wis dituku dhewe ngono kae lho. Bahasane rak ngono. Karena jenengan iki wis dituku rasah kemayu kok. Wong biyen ana tukonan iki 250 to pira biyen kae. Nah sing tua-tua ya biyen paling regane ya mung semono. Ya karang ngajine dit biyen kok ya. Kabeh iki rak mung menyesuaikan
mangsa iki ngono ki ajine sepira semono kuwi tetep standar. Ning makna saka nukoni kuwi mula ra iso ibu-ibu nek wis diwengku karo wong lanang langleng ra omong arep oming nang gone wong tuane ra iso kok ya. Lah iki ibu-ibu sing biyen dipek sing lanang ra ditukoni iso alasan iki sesuk. Sing lanang ya ora wani getak muni aku iki wis tak tukoni endi wong ora kaya apa-apa kok. Mula makna tukon iki jero banget. Dinggo mengikat secara hubungan manusiawi, secara zahir ben wong wedok nek wis dituku wong lanang ki paham apa-apa kudu izin karo sing lanang ora mung sakarepe dhewe kok ya karena cara prajane kamanungsan sing jenenge wong wedok dipek wong lanang ki nganggo bahasa wis ditukoni utawa wis dituku. Menungsa kowe do bakul ngarep-arep golek bathi saka ingsun Allah. Walaupun engko lantarane tetep pembeli-pembeli sing badani ning rak kuwi iki hubungan ikhtiar manusia, wong-wong urip ki ya ora iso ming meneng karepe kon ngeteri pangan, ngeteri duit. Diteri apa ta apa butuhe karo Gusti Allah tiba saka langit ngono rak ya ora mungkin. Tenih penu. Pokoke angger butuh mung merem dili mak tlepok ngono. Angger butuh merem dili tlepok ora ana usaha. Le apa-apa dadak nganggo lantaran usaha niku rahasia saka ngarsane Allah Ta'ala bahwa ngibadah terhebat sing terkait karo le urip ning alam dunya kuwi adalah ikhtiar dan usaha. Nek sing nggo nyambung hubungan baik karo Gusti Allah hariane salat, wis salat tok niku. Lah bar salat niki makane salat ki mingkur titik wektune ning menungso niku sedina sewengi duwe wektu 24 jam. Turahan wektu salat niku sakjane wektu-wektu nggo ngibadah, wujud ngibadahe ikhtiar usaha dienggo jejeke ledo urip ning alam donya. Makane wong usaha gedabikan ikhtiar tekan ngendi-endi sing lafate le muni nyambut gawe, sing lafate muni ngudi rejeki, sing nek wong desa takoni nek ndi golek upa. Ya golek upa. Nang tempat sampah kono paling. Lah wong lafat kok golek upa. Ana sing rada jero Bu, wong lanang-lanangan nek ning gawean takoni, "Alah kok le mempenge mbut gawe ra umum ora dirasa kesel apa piye?" Ngono ki jebule jawab ki, ya kedah-kedahe golekke pangan anake wong ngono kuwi. Jenengan iki ora diakoni bojone ming anake wong. Anake wong ya dipek kowe kok lele gaya. Tenan kok sing domong kedah-kedahe golekke pangan anake wong. Alhamdulillah jenengan isih dikategorikan anak wong. Rada lumayan kok nek ngantek ketrucut omongan kedah-kedahe goleki anak munyuk ngono. Lah ya resiko to. Lah ternyata sebagian ledo gedabikan bakul nika secara batiniah ngarep-arep karo Gusti Allah ben diparingi bathi ben dilariske. Tetep lho nika ndongane ya Allah, mugi-mugi diparingi laris sak ngono. Sing do bakul-bakul kae. Kadang nyambut gawe buruh ngamiluni. Kadang buruh ki dadi werna-werna. Ana ning proyek, ning bangunan, ya buruh. Kuwi ana ning sawah, tandur.
Wis sakniki golek wong tandur angel. Ora mesti do gelem, ora mesti do iso kaya. Apa meneh akon sing rada nom tangane mulus-mulus gek rada kuning-kuning kuwi wis langka. Nek kon tandur tirima nglalu ketok nek. Wong wis mulus glowing bening sikur kon tandur. Karepe iki wis mingkur sila tanpa dhuwit tak ya karepe. Sing glowing-glowing kuwi ning mbok sing ngulungi dhuwit sapa? Bojone nek pinter golek dhuwit, nek kok glundang-glundung. Lah nek golek dhuwit dadi ra mulus. Wong dadak ngalor ngidul, njak wong urip ki ora kon penak. Sing do bakul golek bathi, sing do buruh ana buruh projek, ana buruh ning sawah, ana buruh bengkel. Iya ana buruh kantor kaya mung buruh pelayanan nggo warga masyarakat. Mereka niku karo do berharap oleh kanugrahan saka ngarsane Allah wujude bathi karo wujude rejeki. Ngerti ya? Hi kawula ingsun Allah niku duwe apa wae sing mripat ora kewagang ningali. Kuping ora kewagang ngrungokke. Apa wae sing ingsun miliki niku ati menungsa ora bakal iso ngento-ento. Ora bakal iso ngengen bayang-bayangke. Nyatane apa wae nika sing dadi ngen-ngene jenengan ora netes, sing jedul malah perkara liya. Kadang sing lara ngeten niku iki karepe ngombe iki mari. Wong aku iki nek lara kene iki tak ombeni iki mari. Kuwi karena ngen-ngene jenengan, pahame jenengan jalan utawa jalur nambani lara iki ming siji. Aku lara iki tak tambani iki. Dadi jalure tamba ngerti lan pahami jenengan mung sitok. Kamangka Gusti Allah duwe jalur 1000. Sing jalur 1000 nggo nambani larane jenengan kuwi mripat karo kuping karo ati ra kuwagang ngen. Ngerti-ngerti ya memak gluwing-gluwing ngono kuwi kok ya. Nek terkait karo rezeki ngeten iki, jenengan ngakoni apa ora ngakoni saking dene le mripat ora mampu nyawang, kuping ora mampu ngrungokke, ati uga ora bakal kuat ngrentekke. Sakniki semingguan sing do nyambut gawe oleh hasil mingguan. Njajal pengeluarane seminggu manghitung pira. Pengeluaran sak suwene seminggu manghitung pira kira-kira. Terus mengke pemasukan saka sing lanang pira? Ora bandingan. Pemasukan saka sing lanang 500 600 seminggu. Lah ning pengeluaran seminggu wah wis. Nek diitung-itung iso 750 iso tekan 1 juta nek diitung-itung. Kamangka sing lanang mingekeki 500, mingekeki 600. Ning kok ya mlaku. Kok ya isih do cukup iso umum, iso ngopo-ngopo, ora ngantek kleleran, ora ngantek kapiran. Aja bantah lho ndak keconangan. Kok nek tak terangke ngene iki ibu-ibu bantah keconangan. Bantah wong bantane ketoke sitok mingen. Heeh, karang tak sambi karo golek utangan jerak ngono ta. Keconangan saiki jenengan berarti akeh utange nek ngono kuwi. Nek ngantek wani omong karang aku ya nyambi golek utangan. Lah wong ndak minggu ra cukup berarti nek golek utangan setiap seminggu sekali golek utangan. Wong sing lanang kuwi ming hasil semono ora cukup kok jenengan golek utangan.
berarti ra bakal iso nyaur. Itu meneng wae iki ketoke. Lah do nekat nek upamane golek utangan tenan iki nekat, wong gejlomprong ming magang cilaka niku nek kumawane utang ning ora iso nyaur. Wong cetha dikira-kira ora iso nyaur kok nekat utang. Wong oleh utang niku nek yakin iso nyaur utawa duwe jagan-jagan nggo nyaur. Dadi nek ora yakin iso nyaur, uga ora ana hal sing kena nggo jagan-jagan nggo nyaur aja utang. Kuwi gejlomprong. Kanjeng Nabi nate dilayati kon nyalatke jenazah, Kanjeng Nabi takon sing mati diutang ora? Gadah Kanjeng Nabi. Bul ke jaman Kanjeng Nabi kabeh iki ya do diutang kok. Kuwi jaman Kanjeng Nabi apa meneh saiki. Nek nggon utang iku sak nggon-nggon. Mbok ketoke menyang ngaji ndak dina kae utang akeh kok. Karena umum niku. Wong ning ngaji iki ya tau mumet diutang kuwi kaya. Golek tentreme ati karo semele ati terus ngaji kok ya. Mula nek pas ngaji ngene iki rada semeleh, rada seneng, rada iso guyu ning kok ketoke mulih mumet meneh. Malah iso rawani mulih. Nah, kuya-kuya utang. Enten Kanjeng Nabi, lah kira-kira sing mati duwe jagan-jagan nggo nyaur apa ora? Wonten nika ninggali sawah nika. Ngene wae, aku gelem nyolatke ning tulung tinggalane sing mati kuwi nggonen nyaur utange. Oh nggih. Akhire disolatke karena ana jagan-jagan sing kena nggo nyaur. Ledina dilayati meneh. Kanjeng Nabi ya nyuwun pirsa meneh. Sing mati diutang ora? Gadah Kanjeng Nabi. Lah ditinggalan sing kena nggo nyaur apa ora? Wah ketoke jan ming awak tok iki. Wis ra ndek apa-apa iki. Kamangka diutang nggih, diutang ning ketoke nek kon nyaur ora mungkin iki. Ya wis aku ora gelem nyolatke jenazahe. Singkat cerita, sejarahe ngeten niku. Wong mati diutang, gek kamangka ora ana sing kena nggo nyaur. Niki resikone gedhe nek sejarahe Kanjeng Nabi biyen ra gelem nyolatke. Nek neng hadis kok ana tembung Kanjeng Nabi ra gelem nyolatke, iso uga wong sing diutang ora gelem nyaur utawa ora iso nyaur niku ora diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Ra ya resiko to. Beda karo wong sing do diutang tapi dhek duwe sejo nyaur sehingga mempeng nyambut gawe. Pokoke diutangi rasa omong-omong ming mempeng nyambut gawe celengi engko nek wis mlumpuk layak kena nggo nyaur utang saurke meneng-meneng iso nyaur utang ngantek lunas. Lah niki malah dadi ahli swarga. Wong sing sesuk kon mlebu swarga liwat lawang 8 lawang diwae oleh cacahe lawange swarga 8. Nek lanang karo sesuk bakal rabekke widodari sing blalak-blalak mripate. Pira wae oleh ora mung siji. 4 5 ya oleh. 6 wae oleh kok 6. Kowe nek pengen didak-idak karo widodari. Niku ternyata salah sijine nugraha sing diwenehke wong sing nalika dhek duwe utang niku ki bener-bener tanggung jawab nyaur utange tur ora tau mengeluh, ora tau sambat, usaha ikhtiar mempeng nyambut gawe sebabe arep dienggo nyaur utang kuwi. Mulane enten rahasia makna
rahasia makna sing niki duwe derajat dhuwur. Jenengan mempeng nyambut gawe kok niate nggo nyaur utang niki jan nyambut gawe sing duwe derajat gedhe. Tak mbut gawe wong utangku akeh arep tak nggo nyaur utang. Wah niku istimewa. Upamane ngono kuwi tenan terus mati ning gawean tetep sakit jenengan. Karena maknane mbut gawe berjuang mati-matian nggo nyaur utang. Ora kok malah enda-enda. Ngerti nek Senin ki calone ditagih terus mulih nang gone wong tuane sikik. Ndelik. Oleh mulih nang omahe malam Selasa. Iya jenenge wis ming jlomprongke awak. Tenang wae wong Gusti Allah niku ki duwe apa sing mripat ora kuwagang nyawang, kuping ora kuwagang ngrungokke, ati ora bakal iso ngrentekke. Makane jedule berese. Kadang kita mubeng-muyeng pusing. Wah, iki kurang seminggu kas. Wah, iki kurang 2 minggu kas. Jenengan 2 minggu. Seminggu mikir jero. Gek ra ndek apa-apa, aku njajal nawake pit ya ora ana wong arep. Arek adol emas ya wis ora duwe mas-masan. Nek adol emas ngono langsung payu ning Semar Nusantara kono. Lah mase walaupun gedhe jan wis rapokro Dadi didol tawake nanti-nanti wis ra ana wong lirik kok ya. Tulung masku gelem nuku ora? Pira bobote ya rada lumayan kae. Tenane wae tenan. Rada lumayan judule iki Mas Tejo misalnya. Wah, nek kuwi mbok tawake nanti-nanti ra tek payu kok ya. Ya paling ora iki Mas 26 karat. Aku terus akhirnya ya mumet ning 2 minggu sebelumnya. Gue kamangka iki aku 2 minggu sing arep teko. Iki sesuk ki duwe gawe. Arep ngijabke anakku kek malah iki ra cecekel blas. Ngoro nggone sedulur golek utangan wis sedulure sambate malah ngoyo wara walah mbok duit apa tono. Wong 2 dina yang lalu iki tak nggo nyangoni anak magang ki magang mbut gawe. Kamangka le nyambut gawe ning Sulawesi. Ora adoh timen mbut gawe. Iki nyangoni anak kowe mak gregel 15 yuta saiki jan cling ra cecekel. Kuwi dulure. 2 minggu saurunge dibotangi sambat kono sambat kene. Dhewe jati loro mburi omah kowe ora tek payu. Ngantek mumet kae. Ning ternyata mbasan kurang 3 dina arep nggo blanja-blanja karena kudu persiapan ngrabekke anak. Ngerti-ngerti ana dalan keluare. Sing ngerti-ngerti ana dalan keluare. Wong Gusti Allah ki pancen duwe apa sing mripat ora mampu nyawang, duwe apa sing ati ora mampu ngrentekke. Ya jenengan iso mbayangke ngeten niku, kerep to kejadiane mumet-mumet jauh-jauh hari sadurunge ning sing dingen-ngen kudu piye ora netes, malah solusine niku mak gluwing-gluwing. Beris kae solusine. Ngono ki kerep banget. Kurang 3 dina ele mantu. Ngerti-ngerti ana sedulur teko. Pakde, iki pokoke aku njaluk tulung tenan.
Jaluk tulung apa? Simpenke dhuwitku wong iki aku arep lunga. Dadi tulung simpenke dhuwitku, aku titip dhuwit ning nggonmu. Sesuk nek mulih tak jupuke. Lah kok ora simpen nang omah? Simpen nang omah ngendi? Wong omah ya ora duwe, gak aku ya ora ndi sapa-sapa. Mosok tak anggahke nang omah, engko nek ngomah kae tak tawake, tak kontrakke payu, malah repot. Gak aku ya ora ndi sapa-sapa. Wong tuwa loro wis seda, bojo urung duwe. Iki aku arep lunga. Lah lunga nang ndi nyambut gawe iki kok. Arep nyambut gawe nanti nang Israel iki. Ayo. Kulo nyambut gawe nang Israel. Tulung yo dhewe aku ming didit iki sing tak nggo sangu wis ana, gek iki engko nek tak gawa ndono-ndono ya nggo apa. Mula tak nggo simpenan, aku titip gawakno. Sesuk nek wis mulih nyambut gawe tak jupuke. Oh iya kowe. Wes kamangka ditkes kae 50 juta. Wong ming titip duit masalah arep ditinggal mbut gawe kok. Lah kok ora tok lebokke bang wae. Lah wong kene calone nyambut gawe suwe ra iso ngleboni kok. Ketok Israel ki ra ono BRI lho, Dik. Israel kok BRI lah ya transfer kene. Ayo malah mumet. Urusane dadi mumet to nek ngono kuwi mbok wis titip kowe mah karuan. Gek aku tak nyambut gawe ning kono, engko oleh duit kono tak lumpukne ning kono beres. Wis ra kok kan rembug. Oh ya oke siap. Titipi 50 juta. Adine lunga mulih lunga ning Israel. Kene guyang-guyu. Langsung iso ngrabekke anak karang di modal 50 juta. Langsung wis kono blonjo ngomong. Sekarang telepon butuh apa-apa kon ngeteri rene. Omong kon ngeteri ndok 40 prat. Ndok kok 40 prat iki arep nggo ngopo? Karo gule-gule. Ra yo hebate wong urip sing di bawah naungane Allah Ta'ala, sing pikiran kadang ora tekan mikir ning Gusti Allah ling ngekeki solusi, Gusti Allah ling ngekeki dalan keluar di luar ngengen, di luar nalar, di luar akal manusia. Niku kerep nek jenengan nyadar. Kerep banget wis, mang titeni ya ming jenengan ki sok ora maca kahanan kok ya. Dadi oleh semendero Gusti Allah ki kurang kendel kok mongko wah aku ngene je mak jenggunuk dadi wah aku ngene je sing kejadian ki ternyata adoh saka ngen-ngene. Tenan sing kejadian iki. Ora mung perkara ngono kuwi mbok perkara apa wae mang titeni wis. Gusti Allah kok ya sing ngekeki solusi iki Gusti Allah kok ya. Mula nek wong niku kendele semende marang Gusti Allah ora bakal entek gudang kekayaane Gusti Allah, ora bakal suda nek kon nggo ngrantani, nggo ngedemi menungso sak jagat raya iki ora bakal suda. Karena jagate we munggo Gusti Allah ming bunder cilik-cilik kae jagate niki. Bumi bunder, langit bunder, bulan bunder, apa-apa bunder ning alam semesta. Berbagai macam isi alam niki, sak alame niki di hadapan Allah ming cilik banget. Ming cilik banget. Saiki lek ento-ento ya pokoke kaya jenengan iki duwe neker sing cilik kae ora sing sedengan, ora sing kulino nggo nekeran. Sing tua-tua mesti tahu kelingan. Neker ki ana sing paling cilik, ana sing sedengan sing kulino nggo dolanan kae. Ana sing gedhe jenenge goci. Ngeten nika. Lah sakniki jenengan ki nglumpukno neker sing paling cilik-cilik ngeten iki 10.
Terus mang gegem 10 niku gandeng ming cilik 10 kae digegem mampu gegem. Dadi tangane jenengan mampu gegem neker cilik-cilik cacahe 10 niku digegem mampu. Kamangka Gusti Allah ya ngono kuwi. Dadi kaya ibarate ming gegem neker cilik-cilik. Ora ming 10 pirang-pirang mampu digegem. Nek dientok-entok sing tulisane neker kuwi ana bumi, ana bulan, ana lintang, ana planet. Ngono ming neng gegemane Gusti Allah niku sanepa. Ming neng gone kekuasaane Allah sing saking dene Allah ki Allahu Akbar, Allah Agung. Makane apa niku dadi cilik banget. Kuwiwe bumi langit cilik-cilik, apa meneh menungsa sing neng jero bumi super cilik mungguwe Gusti Allah. Dadi nek karo ngrejekini menungsa sak jagat iki ora ana kelonge. Ibarate rejeki sak tetes nggo donya maher-maher. Kaya neker sitok cilik kae ditibani banyu sak tetes. Ngono wae nekere klebes kabeh. Wong nekere ming cilik kok. Mula nek jenengan semendhe Gusti Allah urip ki kepenak. Ane nyatane arep Gusti Allah Maha Sugih kae, ya gilo rejeki nek jatahku ya kecingkrangan kok. Wingi nyekel saiki ora. Sesuk-esuk ora meneh. Rejeki kok. Hale muni Gusti Allah Maha Sugih lan jenengan ora paham kok ya pisan ning donya ki ora kon nyugihke awak. Ning kon ngibadah wong ming tinggal mati kowe kok. Nang donya iki kon ngibadah. Ping pindhone ngibadah ki ora kudu nganggo dit akeh. Nganggo dit akeh iso ngibadah, ora nganggo dit ya iso ngibadah. Wong mangkat ngaji ngene iki ra nggo dit ki nyatane iso ngibadah ngaji kok. Wong arep tetuku ya ora ana wong dodol ngene kok. Aneh-aneh. Iki ora usah kudu sangu. Nek sing kaku-kaku mantuk-mantuk kalau wong kaya blas ra nggo apa-apa e. Ora cecekel blas, nyatane tetep iso ngaji. Nyatane ya tetep diparingi unjukan karo daharan. Arep ora sangu kae wong iki ora mbayar kok. Aja kok duwe paham wah ya nek iso urip ki lah ya nek iso monggo ning aja grangsang. Usaha monggo tapi ati semende sing adem Gusti Allah. Gek donya ki ora kon sugi-sugian. Donya niku kon ngibadah. Ora sugih ra apa-apa sing penting iso ngibadah. Yang lho masang ati ngene iki. Prakteke angel kok ya urip ning tengah warga ngono kiwa tengen sugih jenengan kere ya dengap-dengap. Angel sih nata ati sing ngene iki angel banget kok ya. Karena memang gagahe karo mulyane kadonyan iki nek sugih. Liyane numpak motor api-api jenengan ming Shogun biru wae ra ganti-ganti. Angger menggok kae muni tar-tar jebul rantene kendu. Kayak liyane wis montore bening-bening kabeh metik ngono ya mumet sih jebule yo en. Nyawang kiwa tengen ngono mumet. Ning nek atine semelek urip ki kurang nggo ngibadah insyaallah ra bakal gatekke kiwa tengen. Ming niki prakteke angel. Apa meneh kula omong ngeten iki ning ngarepe sing wedok-wedok ngene wis ora bakal nyangkol. Wong wedok iki seneng bondo, wong wedok iki seneng gagah, wong wedok iki seneng glamur. Kok ming diterangke kon urip kere. Ora dadi kok ya iso sesuk mah terus ra mangkat ngaji. Wis ngejak ra maju lho. Dadi dijak kon nrimo iki dianggep paham iki ora maju, dianggep pahame kere. Ora niki ora ngejak kere. Ning wong kabeh iki wis tinakdir saka ngarsane Gusti Allah. Men ati iki semeleh ati tentrem.
Apa meneh umur wis tuwa-tuwa ngene iki. Sing dibutuhke iki sangu nek wis tuwa kuwi kok ya. Sangu pindahan. Karena nek wis tuwa iki biasane ora iso bali nom. Kaula mrungsungi ora iso bali nom nek wis tuwa-tuwa ngeten iki wis menep semelah pikire aku arep mempeng ngibadah wong bola bali layat dek ben kae sing mati wong sugih bandane ora ana sing iso katut gegawa. Sing mati kere kae ya ora nggawa apa-apa. Lah ya cak kere kok ya kon nggawa apa? Mula saiki sadar aku ternyata wong mati niku sing digawa ngamale. Makane wis saiki tak mempeng ngamal sak mempeng-mempenge. Liyane tak pikir santai, dasare awake ya wis gerang-gering kok ngene wae kok. Sawah kok dipekonah piye-piye ra iso. Turu nggo kipas masuk angin. Ora nggo kipas gatel kabeh. Wong ora ana kepenerane. Mangan atos ora entek-entek. Sial nek wis tepuh ngono ora ana penere ta urip iki. Sing do tuwa-tuwa iki ngrasake lho urip iki ora tau ana penere lho iki. Karena wis tuwa. Dipiye-piye angel banget kok ya dipenerke piye. Jajal wis. Wis tuwa ki anane ming angel, turu lincak tangi awake lara kabeh. Tandang dilit awake sayah-sayah kabeh, ngetok-ngetok kesel banget kae. Tandang dilit wis. Kok dadi kaya ngene ya awakku gampang enjak wis tuwa. Kuwi iki efek saka tuwa. Menjenengan ra sadar nek tuwa mula ngilo kok. Men sadar nek jenengan iki tuwa. Jebul ya wis tuwa tenan, akhirnya semeleh mbok ya wis. Saiki aku tak nyelengi ngamal sak oke-okehe tak nggone sangu. Wis nata ati menep. Salate digawe saya apik, seneng jamangah. Ngajine mempeng karena loro niku perkara larang ning ngarsane Allah. Salat ro ngaji niku jan perkara paling larang ning ngarsane Gusti Allah. Wah ning nek ngojang ngaji nek ora ngamal ya ming percuma ji. Ora sah krungu karo rasah nampa suarane wong sing ngeten niku. Sebabe sing jenenge wong ngaji iki mesti ngamal. Wis mesti niku mangke sing nuntun kahanan. Ora ana wong ngaji kok ora ngamal iki, ora ana mesti ngamal. Diterangke ngeten iki mengke ra ngamal. Mulih ngono atine ya semeleh. Mbok ya wis wong tuwa, saiki tak njajal mempengamal, akhirnya ya ngamal akhirnya. Engko awan ra terus mempeng salat kae. Weh lah kok saiki jamangah arep ngopo wong wis tuwa, ora ngono kuwi. Kuwi ngamal jenenge. Mempeng nyelengi ngamal soleh. Sing cetha ora ngamal iki malah wong ora tau ngaji. Nek wong ngaji iki mesti ngamal, nek wong ora tau ngaji iki ora ngamal. Kuwi cetha nek kuwi mbok muni ngamal kae tetep ora ngamal nek wong ora ngaji iki. Lho kok iso wong ya nyatane kono ngamal tenan kok. Ngamal kae nek wong ora tau ngaji iki dianggep ora ngamal karena ora nganggo ilmu. Makane Kanjeng Nabi ngendika al ngamalu bila ngilmin fahuwa layakunu. Ngamal sing ora nganggo ilmu mongko ngamal kuwi dianggep ora ana. Dianggep muspro. Makane wong ora tau ngaji kae mbok ngamal kae dadi ra ngamal karena dianggep ora ana. Dadi sing do ngonek-ngonekke kae iki mah asline ra ngamal.
Ora ngamal kok ya wong sing do ngonekke kae iki misalkan nyumbang ngono, ora dadi akhirat wong niate ming ngumumi. Ya nyumbang umume ming ngono kuwi kok ya. Beda sing ngaji ngeten iki. Ya nyumbang iki lah ngopo nekani hake sedulur. Nekani hake sedulur. Mula aku tak nyumbang. Titipi wong tuwa nek sing ra ngaji kae ya piye meneh kedah-kedahe dadi anak. Bahasane mung ngono kuwi kedah-kedahe dadi anak. Titipi wong tuwa ya sak iso-iso tak upakarane. Ning leng upakara ya wis ngono kae. Beda sing wong ngaji titipi wong tuwa jawabe mesti njak iki swargaku. Beda ta? Mula mbok hebate kaya ngapa wong ora tau ngaji kae le muni nglakoni keapian-keapian, oke di hadapan Allah muspra sebabe ora ngerti ngelmune. Mula nek ana wong ora ngaji ngamal kae donek kowe alah ngamal kae ya ming ra ngamal ngono malah. Ben nggo nyaingi kok ya manut. Ha sing ngaji donekke terus saiki kudune jenengan serang balik kaya Iran kuwi. Kudu diserang balik kaya Iran. Sing ora ngaji ra ngaji diece genti kok ya. Diece genti arep salah to kae diece. Wah, bengi aku jan tahajud dadi saiki ngantuk. Jenengan mung cukup jawab nggo apa? Ngono wae. Tahajud kaya mung korzong ngono ki wae. Diece genti kok lho. Ya ora wong ibadah kok zong. Ayo niate tahajud ngopo lah kok. Ora ngerti ya jebul sing lanang tahajud ki niate ming tak mumet. Ora netepi dawuhe Quran ora ming mumet. Ngopo ya kok kowe tahajud iki? Mumet aku. Mula isane ming tahajud. Lah mumet ngopo ngandani bojo ming dibantah terus. Ngayal tenan bojoku, mula ming tak tahajuti terus. Nah iki berarti sesuk nek manut mesti leren iki. Le tahajud iki leren wong kranane ya ming krana kok ngono kok ya. Beda karo sing do ngaji tahajud iki mempeng kae. Kok le mempeng tahajud lah ya didhawuhke Quran to faminal laili fatahajjat bi. Mongko iku setengah saking sebagiane wektu wengi mongko do tahajud to. Arep ming nandangi dawuh. Lah terus oleh apa sakarepe Gusti Allah wong nandangi dawuhe Allah. Ki sing di ilmu nek sing ra ilmu ya tek omeng mumet. Ngandani bojo ora dirungokke kuwi. Mula sing lanang ya tahajud kae, mbok bathuke teng klireng kae ketok ya muspra ora ana apa-apane kok. Arep oke tahajud kae. Mula wong ra ngaji ngamal ki dianggep ora ana mung duwe Gusti Allah. Ning nek wong ngaji ki mesti ngamal. Wong duwe ilmu ngeten iki, duwe pengertian ngeten iki sesuk ketabrak kahanan terus praktek. Wis ra ngandel diterangke ten mriki swargane wong wedok iki nek iso gawe lega gawe ridho sing lanang. Mula wong wedok iki nek pengen uripe barokah, kebak rahmate Allah, sesuk nek mati swarga, ayo selalu gawe lega sing lanang, selalu gawe ridho sing lanang. Seabot apapun, seangel apapun. Saiki krungu ora ngamal ning jal, kok nek mulih rak ngamal. Nah, nek mulih ngamal kae tekan ngomah kuwi ngangkrok sing lanang kae kok terus kae. Ya maksude ayo ya engko ndelok wong-wongane Bu. Nek sing wedok lemu-lemu ya aja ngangkrok, ya kejumluk bareng kaya. Ngangkrok kadi mburi ngono. Ayo ndelungo bareng kaya reka-reka golek ridho mah memolok. Ya maksude iki ora ngono kuwi sing dimaksud ngangkrok ya istilahnya tekan ngomah ngono rada punya sikap sing marahi sing lanang seneng ngono lho kelingan biyen iki nek tak ngene iki bojoku senenge jajal saiki tak
ngenekne ngono kuwi kok ya. Aku arep golek swarga, masalah iki arep golek swarga. Saiki njajal tak ngenekne. Ternyata angger mulai saka lunga ngene golek sing lanang terus salaman. Terus engko tangane dicucup, ngono wae sing lanang seneng. Wah, iki kok bojoku saploke ngaji rada owah. Sesuk mesti digugah meneh, Kang Ibu ngaji ora. Karena sing lanang wis ngrasake owah-owahane. Owah positif ora owah kentir. Ya owah positif kok ya. Iki ngamal tenan, jan ngamal saka oleh ngelmu, lagi praktek. Lah saiki kesusu do praktek ning randhe ngelmu, Cik. Mengkur golek bleger, golek citra jenenge, golek bleger, golek citra. Men kesane di mata orang itu ketoke apik, ketoke wangun. Walah kira mengkur golek alem to kaya ngeten niku. Ngamal ki ora usah perlu ngono kuwi. Wong ora ngerti kok kabeh wong iki ndak ming do kleru tembunge karo kleru ngamale. Wong ora tau ngaji mbok ngamal kae ming dianggep ora ngamal. Nek wong ngaji mesti ngamal. Karena sekali ngaji oleh ilmu engko bar iki mbuh merangguli karo methuki apa-apa iso ngamal. Wis mang prakteke rak ya ngono kuwi. Nek karo wong ngonekke rasah digubris seming wong ngonekke kowe kok ngojah ngaji ra ngamal ya ming percuma. Wis rasah dirungokke ming wong goblok kowe kok. Ya kula iki kerep donekke nandi-nandi gembar-gembor ning nyatane ra nglakoni jarkon. Kula iki donekke ngono iki kerep ming terus nek langsung ketemu sing ngonekke kok iso ngonekke le muni ngojah ngaji nandi-nandi ora nglakoni endi sing ra tak lakoni jajalan. Terangno nek aku ora nglakoni. Ngono ki ya ming kemeli kae sih. Jajal terangno nek aku ora nglakoni sing endi. Nek aku akon salat aku ya salat. Nek aku akon sedekah aku ya lomo. Nek aku akon apik karo tangga, insyaallah karo tangga ki aku selalu berusaha untuk baik. Dan tangga-tangga ya ngakoni nek aku berusaha untuk baik. Nek aku karo keluarga kudu nyejahterake, mulyake kowe ora ngerti keluargaku ki sejahtera mulya. Standare kemampuanku ning jero jenenge keluarga kowe ora ngerti ming waton omong. Lah wong ning jero kok ya ketutupan omah kae lho dadi kowe ora ngerti. Lah ya ta nek nyejahterake keluarga rek ning jero omah ketutupan omah. Ketutupan tembok. Wong liya ora ngerti kok muni. Oh, kanu kae wis gonta ganti wedokan kae. Ana sing ngomong ngono kuwi. Ngamale nggondi. Lah terus kaitane karo ngelmu nggondi? Wis kaitane karo ngelmu nggondi. Wong prosedure tak lakoni, prosedure tak nggo, ora ming waton. Prosedur cerai ya cerai, prosedur rabi ya rabi. Kuwi iki salahe nggondi sing ra ngamal nggondi. Kowe iki asline ming meri kok ya. Asline iki ming meri kowe kok kokean cangkem. Saiki delokan sing aku ora ngamal nggondi. Apa wae sing tak terangke ning nggon ngelmu ngaji, iku aku berusaha untuk ngamal kok ya men berkah je kok ora ngamal. Ngamal. Ya mang delok endi sing ora ngamal. Lah nek kowe nuduh ndono-ndono ming tuduhan, nek kuwi justru fitnah nek kuwi kok ya nyatane wonge ngene kuwi ming fitnah aku ngerti banget nek kuwi. Mengkur fitnah, nek kur fitnah wis sak karepe dhewe, sak uni-uni wong ming ra judo karo ra cocok kok ya. Akeh banget wong sing do omong ngeten niku ki akeh banget. Wong malah apa kae jenenge le muni gara-gara
gonta ganti wedokan anak wedo terlantar. Takono anak-anakku ndi sing terlantar. Nek kowe iso ngono takono dari mulai anak sing paling gedhe kae. Nek terlantar gondi terlantar, ora ana sing terlantar. Mulyane pol. Anak-anake mulyane pol, karo anake sampeyane mulya anakku. Maksudnya sampean sing ngono aku kok yo ora sampean-sampean kuwi ora. Sing ngono aku niku mulyane pol saka sing gedhe sadet sanyen muni langsung iki. Sadet-sadet pengen nripake terkene terke. Terke wae tak taripake njudit nyo. Demben kae WA pae nyundit. Wis kok ndingare nu anak sing paling gedhe kok nyuwun dit tak parani. Njaluk dit pira sing kok ndingare kowe. Njaluk dhuwit kok antik kan. Urung bayarane wae. Lah ya njaluk pira titik wae. Lah ya titik iki pira? Kok titik wae. Alah pergo hari ini tak aku arep mangkat kerja kok. Lah ya pira? 100.000 wae nyoh 250 lah ku kae ya. Nah, lembunge 100 ya tak kei 250 kok padhake. Iya. Mulya anak-anak itu ora ana sing terlantar sithik-sithik opak bae mulya. Apa meneh pengen mangan, mbok pengen mangan apa mesti keturutan. Nek kok seblak wah. Boleh cangkeme caca saiki senengane ming seblak sih kok. Senengane iki ming seblak, nek caca lahiran saiki iki tak tukoke tawonan ra ono wong demok. Oh tenan ra ono demok, isuk tekan sore ra kelong titik-titik kok. Sing deblah kae sing jenenge cicake demok. Apa iki bitawonan menguncalke ngono ora wong iki. Aja-aja kayak sing sepo-sepo iki wae tengok suwi nek rontek ra pindah. Kae tawonan. Kula nek ana wong ngomong kula sak guyu lah aku iki ndek ilmu berusaha untuk ngamalke ilmuku kuwi jek kok kowe omong le muni ora ngamal. Sing ra ngamal ki malah kowe kuwi wong masalahe ora tau ngaji. Dadi mah genah ra ngamal kowe. Nek ngamal ora ngerti tuntunane ditakoni tuntunane ndi rek rada. Wong ora tau ngaji makane mah dadi ra ngamal. Iki lho genahe kaya keten niku. Mula derajat paling dhuwur saka ngamal sing diluhurke karo Allah ki ming loro. Salat karo ngaji. Lah nek bar ngaji iki engko jenenge ngamal. Kalau ngantek orang ngaji wis mesti kepau karena ngamal-ngamal dianggap muspro. Niki jam itu mesake sing kepanasan. Lho kae li nyawang ngantek merem-merem kaya ngono kok. Blereng sih. Mesake kok ya dasare wis jam 7 niki riyen muga-muga dadi ridani Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah ilman nafi'an mubarakah. Warzuqna rizqan katsiran halalan thayyiban nafi'an mubarakan yasiran mufidan fid dunya wal akhirah. Waj'al qalbana qalban mukhlishan wa sabiran ya Allah. Waj'al qalbana qalban mukhlishan wa sabiran ya Allah.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan inda mautina wa maghfiratan ba'da mautina. Allahumma hawin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah bihidayatika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Sahih adsadana ya Allah, yasir sa'ira umurina ya Allah, waqdi hawaijana ya Allah, wastajib du'aana ya Allah, salimna min fitnati dunia wal akhirah, bala'i dunia wal akhirah, musibati dunia wal akhirah. Inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'iha ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Nyaosi pengumuman mangke dalu malam Senin Legi ngaji kitab Arba'in Nawawi ten Masjid Ponggok wekdalipun jam 8 tekan jam 9. Sedaya kasuwun tindak rawuh kitabipun Arba'in Nawawi. Matur nuwun lepate paringi pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.